Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ovi Arifah Ramadhani saking kelas 11 ajeng maosaken novel basa Jawa singkat Pinatri ing Teleng Ati karya Tiwi S.A. Novel Pinatri ing Teleng Ati punika minangka salah satunggaling karya sastra Jawi anggitanipun Tiwi S.A. Novel punika ngandharaken cariyos ingkang ngemot budaya patriarki. Wonten cariyos punika tiyang estri dipunggambaraken langkung inferior saking tiyang jaler. Dene tiyang jaler langkung superior tinimbang tiyang estri. Mila saking menika saged nuwuhaken gonjinipun bab gender. Sedaya paraga estri mlingginipun minten ing novel Pinatri ing Teleng Ati inggih punika minangka kurban wontenipun gegonjingan bab gender. Pandangan ingkang dipun mlampahi minten awanisipun minten dipun prawani kanthi rudha peksa déning Bandara kakunipun. Inggih punika Pak Handono minten dung bendaranipun Putri Bulestari amargi ngandhut, minten dipuntundung tiyang sepahin amargi ngandhut, minten boten katampi nyambut damel amargi ngandhut, minten ugi nate dipun nasika déning Bu Sayem bendaranipun ingkang enggal amargi dipunsunjaning dados singkuhanipun Pak Hadi garwanipun Bu Sayem. Analisis ing dipungakaken wonten skripsi punika inggih punika analisis kritik sastra feminis, geganjingan bab gender, ketindakadilan gender. Wonten ing cariyos punika dipunwujudaken minangka tumindak manusika tumrap tiyang estri kaliyan stereotipe tiyang estri. Prakawis ketidakadilan gender ugi dados sebab ebahing alur cariyos. Mila skripsi punika ugi ngembang babagan gegayutan prakawis daksya tumrap tiyang estri kaliyan alur cariyos. Miturut pernahipun paraga setunggal lan setunggalipun ing novel punika daksya tumrap tiyang estri saged dipunperang dados kalih ing punika kekerasan domestik kaliyan kekerasan publik. Miturut jinisipun kekerasan tiyang estri dipunperang dados kekerasan seksual, kekerasan emosional kaliyan kekerasan fisik. Stereotipe tiyang estri wonten novel punika antawisipun tiyang estri ingkang nyepeng urusan domestik. Tiyang estri gumantung déning tiyang jaler, tiyang estri dados objek seksual, tiyang estri minangka objek ingkang gampil kedayan déning tiyang jaler sasta tiyang estri minangka tiyang ingkang saged babar. Cukup semanten novel singkat saking kula, menawi wonten kesalahan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.